budaya. Yo, ho ho ho. Yo yo tinggal aku mau kudu ngerti sorong aja ditinggal tapi ngajak kaki bentuk kekeri jaman kaya sing eling apa-apa iku budaya ini bener kandang Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu biong cange biong limbo pabayu sugeng dalu. Wah, ngodiar iki kok. Wes, agi ngrungokke omongane nang cangkem keju. Sedaya mawon ingkang rawuh wonten mriki kula aturaken wilujeng dalu sami sehat sedaya nggih. Mriki pundi? Mriki pundi? Wonten Kerandon. Randon kok tandon? Kerandon. Randon. Wonten Krandon. Kerandon kesesi menika. Nggih. Nggih. Pripun Mbak Elisa, panjenengan mirsani suasana malam ini bagaimana? Nggih, niki kaping kalih kula saged mirsani lan saged sowan lan Oh iya ya. nonton boten yang sebelumnya maksudnya di Pakalongan. Oh, Pekalongan. Ya, nonton legenonan. Ya sing sabar to, Gong. Sabar to Bagong gandul. Legenonan. Ya, legenonan. Ya, Nggih. niki kaping kalih meniki dan ternyata memang kalau legenonan di sini 2 tahun ya Pak Bayu. Nggih. Kalih tahun sepisan. Tapi memang masyarakat arep kleru meneh. Wes ora apa-apa. Jane setiap tahun, Mbak, cuman Nggih. selang-seling setahun pengajian, setahun wayangan. Oh, ngaten. Nggih. Nah, yang bagus niki dengan wayangan berarti kan enggak meninggalkan budaya menika. Waras. Tetap gelar, tetap ngertos budayane. Nggih. Lah niku sing harus di utamakan amargi nggih zaman kawit kuno rumiyin kejayaan pertanian zaman Mataram kuno niku nggih piawayang lewat tirakat. Lah iki nek ora ditirakati ya eman-eman le tandur ya Mas Bagong tandur. Mudeng, Gong. Mudeng omongane mudeng ora, Gong? Karepe gini kok iya ngene ra wis. Wis Ya, to. beda ya. Wis Gong. Kenalan sih karo Mbak Elisa. Kenalan. Mbak Elisa, Celek kompletipun sinten? kerek tepang iki kaya Derek tepang kok derek kepang. belum ngomong aku mau salim tapi itu kamu udah cebol. Udah cuci tangan belum? Koreng kan? Rasa cuci wis teles kok. Ya. Santai. Ora nek. Ah, kaya bledok ya. Lah ini lho jangan kayak telek cecak ya. Telecek lambemu ngono. Lagi iki Bagong kaya telek cecak. Ngaran wong talet cecak. Enggak ini jadi mau kenalan loh. Paling ora boleh tong ngono sisan. Kenalan, Gong. Derek tepam Nggih. Mas Bagong. Nggih, Mbak Elisa. Nggih nami kula Elisa Orcarus Alaso. Elisa Orcarus Alaso. Yo, kok Al-Aqsa kaya masjid wae. Al-Aqsa iki jeneng musala kok jeneng Apa? Alaso. Sekarang Alaso. So, dudu soso. Pidalan pundi Mbak Elisa? Cenderete pangge bapakku seko toli-toli Mas Bagong. Saka endi? Seko toli-toli. Toli-toli. Nggih. Pancen toli cedak eli kok. Toli-toli. Ambene Bagong iki. Toli-toli. Toli-toli. Saka toli-toli iki daerah Sulawesi ngono lho. Oh, Sulawesi. Saka toli-toli. Toli-toli. Ya, ya. Bapake saka toli-toli. Iya. Ibu takokno, Gong. Ibu Ibu seko lambelu Mas Bagong. lambelu dhewe. Lambelu. Aku tuh kamu tanya apa tadi? Ibu saka ngendi? Ya aku jawab lambelu. Lambelu ngopo?
Malah lambe lu ngopo? Lambe lu ya lambe lu. Lambe lu ra ngopo-ngopo. Iya kok lambe lu ngopo? Lambe lu ki jeneng desa ta? Lah iya Oh, toh. iya, iya. Lambe lu iki jeneng Apa? desa lah nek raimu lah kuwi Lah lambe lu. apa oke. Mbak Elisa, dawuh. niki panjenengan iki pancen wis diantu-antu piyai kene. Nggih, Napa matur malih suwun. Pak Kasnuri niku wah wis rumoso bejo kemayangan enten Mbak Elisa karo Mbak Eka Suranti. Sembah nuwun Pak Kasnuri. Nggih. Nggih. Wis pirsa rong Pak Kasnuri sing ndi? Lah wau wonten Pak Kepala Dinas, Pak Kasnuri, saking camat dadi aku nggak ngerti sing piyayine sing ngendi. Yo, Pak Kasnuri Komen kalau. nganu kompeli tadi lo lah ya itu yang pakai peci Yang ya. mana? Yang mana? Yang pakai peci ya. Iya, Pak Kasnuri. betul. Sembah nuwun Pak Kasnuri, sampun bali, nggih. Kowe iki ngopo kok melu-melu dadah iki ngopo? Pak tabungan Kok tabungan? kas. Aku golek-golek senengane. Kok tabungan? Nggih. Yo, iki ngaturke lelagon. Aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa. Ah. Nggih, wonten dawuh tadi wonten. Kula anu Mbak, niki wonten sing ngersake jineman mari kangen sik engko diaturke. Kula nyuwun nyidam sari luwih dhisik. Nyidam sari dibawani. Sing bawa Mbak Elisa. Nggih. Mbak Elisa bawa nyidam sari, etok-etoke sampeyan seneng karo Bagong, gandrung karo Bagong. Ah. Kula Apa kok guyu? Aduh. Sik. Mbak Elisa. Mbak Ya. Elisa ini pendidikan terakhir napa Mbak Elisa? Nggih, kula S2 kalau terakhir. S2. Psikologi. Wo, dadi iso maca wandamu gong psikologi. Ya. Iki wonge piye no cepi Mbak? Ya aku ngerti bab jiwa. Ning nek raga ra mudeng aku. Aku piye? Nek jiwamu mudeng. Lagi aku kudu takon, enggak Piye? bisa aku langsung menilai. Ya, Harus takon, tanya takon. Nah, takon Mbak dites jiwane Bagong piye? Kula kok? tanglet riyen. Ya. Sering ini enggak begadang malam. Sering Sering. seneng kok. Sok sobo pasar pora. Ya sok kalau mongso. Oh, nek sobo pasar senengane omong-omongan apa ora? Ya, Nek misale ana wong adol ngono kuwi mbok nyang apa ora? ya mestine wong golek ringan ya tanya. Oh iya. Terus biasane nek ning nggon lapangan ngono kuwi sok mlaku mubeng apa ora nek? Ya, mlaku-mlaku olahraga Oh mubeng. iya, terus sok dimesake wong ora? Ya sok mesake wong sok aku ya asam urat. Oh lah iya, kuwi sesuk melu aku ya. Lah ngopo kuwi? Melu aku. Ya Ya. jiwamu perlu dipresake. Aku edan to. Kuwi perlu dipresake nek wong kaya ngono kuwi. Aku ki ra edan. Kuwi gejala tingkat 1. Engko nek saya parah ben tak iso tak obati. Gelem ra tak obati? Ya gelem wong lara diobati mok. Nah ya, sing jenenge waras kuwi mau penting wis diomongke Pak Bayu mau. lho. Penting kok Penting. penting. Penting sing jenenge waras. Penting. Mau cari waras. Ya waras. Nek waras sok bengi-bengi pupuran putih. Enggak aku. Bengi-bengi kok pupuran. Berarti kuwi putih. edan anu taraf kedua. Kuwi patek nemen. Wes level loro. Wis karepe sing ngarani lah oh ya. Saya golek pangan iki cloningan iki. Lah ra cloningan iku nggo ragat putu apa? Iya. Yo Mbak Elisa dibawani. Ayo. Duh, uang bagus. Mas Bagong iki arep kaya letong anggapan kuwi bagus kuwi. Mas Bagong. Ha, Yongka, aku kan baru mau nembang. iya ya. Ngerti. Uang bagus. Piye diajen? Ora sesuk ya sing adus ya. Senadyan to ancen pancen bagus ning sing penting adus. Aku ya adus. Adus kok isih gondo. Isih ana gondone. Ya sepurane wong ya kahanane lagi kepringet Ya. kaya ngene. Oh nyat arepe maraske wong edan iki kudu didusi ya pancen. Ah, lah. Bebojane ati. Iki metenge jane sing meteng ki aku apa kowe to, Mas? Iki ya wis meteng. Wes Santai wae. pirang Iki tak- sasi? 9 wulan 10 dino. Genah kuwi anak-anak gajah no. Iki anak-anak gajah. Lho, Oh, jauh. Elisa. Apa, Pak? Piye pripun, Pak? Oh, jauh nggih. Pak Bayu gimana? Nggih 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 nggih. Anu to.
Nggih, monggo ditampi. Bagong ngetutke sing tuwek kuwi sapa? Kok yo ketoke. Piye Mas iki sing nampa aku apa awakmu Mas? Wong loro. Oh iya. Kok iso melu kintil wae. Pak kapunten Pak, niki ajeng nggih kula napa nggih bojo kula? Nyanyi langsung aja. Oh iya. Nggih. Matur suwun. Nggih. Terima kasih. Matur suwun. Di sini aja. Lagune apa jare? Iki rasah kakean cerewet sing penting nyanyi ngono apa meneh bagonge kon mingkem. Ngono jarene. Lho mbok mau nggo dagelan bisu. Ayo Rene, tutuke. Mriki, Pak, Pak. Aku kok kira. Iki. Ya bagonge di seket. Lho katane loro kok siji. Mbok nyobet to, Gong. Moko senengane kene wae. Ano. Ayo Mbak Elisa. Kaya ngene wong nandang asmara Ya diajeng. iya to Kang Mas Pancen ning alam donya iki ra ana wong wadon liya kajaba sliramu. tenane Tenan diajeng. lah wingi sing nggon bakul mie ayam wingi kok sapa suwi ning kono Saiki aku rung bayar. bel Ora didit kok melintri. Ayo. Yuk. apa tak wakku dewe Mulano. Lanjut, Mbak. duh dewa jawa takang welasana mring wak mami besok kapan katakan jejer lan wong bagus Ya aku iki diajeng. Apa sing bagus sih? Jejeran bagus ya wis jejer to. kapus Bagus. Jejer wong kakus nek kuwi. kapus Aku sih wis lho Mas. Anu. upama nonah koda tanpa brau sasat saraten pepatri nyidam sari Yo, diaturke sak langgame. Monggo. Buka celuk Mbak Elisa. Monggo yo. Mas, punjenengan teng tengah kene Mas. Mas iki nyaten tengah mriki teng tengah ya. Supados saged Dadi ben ora nutupi mriko. Nggih. Lah, ngoten lho. Wah, jan Jos. Nggih, mepeti kamera Mangke ten HP ndak geger panjenengan tok mangke. Nah, ben ketok wajahe. Asik ya. Monggo ayo Mbak Elisa ayo. Tembang kangen to, monggo.
Mbak Eka Suranti ayo ngadeg pisan. Mbak Elisa sih. Suwung ning uripku ora kasiramu Intan sande nyamu rasa kantamu lewat tembangan muga bisa dadi tangga Terima kasih, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Alhamdulillah. Niku tondo tresno kok ya. Nggih. Makasih Mbak Elisa. Sik niki wonten anu melih ana penyuwunan. Nggih. Nyuwun podang kuning. Oh nggih. Saking Pak Tarno Tania Jaya. Oh, Tania Jaya. Kowe dhisik kuwi ae ora blenger kok, Kang. Oh, biyo wong ya karemane lagu niku ya. Kareman. Tarno Tania. Niki saking paguyuban Kades Joko Bau Kesesi. Nyuwun caping gunung kalian lamunan. Oke. Caping gunung sik yo. Niki Caping gunung. nggih dijembengke mboten? Jembleng kok jembeng. Jembleng kok jembleng. Ganti to, Kang? Ganti piye? Ayo, neng tengah, Bagong tengah, dikeroyok Mbak Elisa karo Eka. Angger kene kan ketonek pancuran kapit sendang. Ya. Ngadepi wong loro ni suwe-suwe iso mumet. Siji omongane ra jelas, sing siji omongane yang meletek-meletek dhewek. Ya piye wong lanang sing sabar. Lah kok dhewe arep sing mengana dhisik apa mengene dhisik ya? Lah iki tak ngomong. Yang pedelok lah. Ayo sing dhisik, Gong. Sing dhisik. Sing gedhe sik. Ya. Arep apa mburi? Golek dalan ki angger gedhe mlebu ku sing cilik kari mblusuk. Oh iya. Sing arep apa mburi ki arep apa mburi? Arep apa mburi? Wis piye-piye penak. Ya wis. Mburi ya. Yo. Ayo. Ngapa? Sinden kondang kok bokong gedhe sisih. Kok gedhe sisih ya ora mungkin. Saben bengi. Nang. Ayo. Nyawang. Mepen. Mepet. Aja mundur-mundur mepet lho kecepet iki ulan. Kona. Mandan mangan sithik. Kowe kok ya. Jane tayang apa ora sih? Karo kowe mah keturun ngono kae. Coba. Polaku. Gene awake ora. Coba iso ora nek iki. Jal. Oh, sik. Ayo. Awas, yuk. Wow. Piye? Piye sa? Ya ora pati krasa sih. Padahal gedene semene masa ora kerasa. Enggak tahu apa sebabnya aku
ya ora ngerti. Mesti mau Rika kelalen durung ngombe jamu. Jamu apa? Jamu plikita wingi sing tak tukok. Heh, Pil kita. pil kita kok pli kita. Sing tuku warung wingi kae lho. Pil kita. Wah, kowe muni jamu kuwi aku gringgingen. Jane nggon aku kok muni kono mau kok ora muni. Lah iki lek ngomong mau jare aku keturun lawet mah aku tak turok-turoke ra turok-turok kok. Ora merem-merem kok. Ora merem-merem kok ora turok-turok. Ora ada dibaleni to kok tak tapuk sih. Ayo Mbak Elisa, nano. Coba. Yen memajan. Ayo. Gaya lala. Lagi sop pisan. Ayo. Kayu saru. Ayo. Alah ditonton piye oke. Saru. Ora. Ngenekno. Yo. Kowe iki karo aku kaya gila ngono. Yo piye sih? Santai, penak-penak. Nano. Ya. Yen memajan mung karo janur gone Hai. Yo. Oi. Ya. Pas-pasan. Ora nek karo Elisa iso majleng ngono ning. Ta sing remuk nggonakmu ya. Lah wingi iki wis tak jahitne lho. Ayo. Coba ngarep lah buri mau. Oh iya, ngarep nek no. Ya. Bayo. Bayo. Ngopo iki mripatku iki lho? RT lagi rapat ta. Ngopo RT rapat ning kono? Wong kok untel-untelan. Dong, kowe kok tak obongi lho ngene iki, Dong. Ayo. Kembang. Au. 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 Malah kaya boneka sing nunggu kitiran ya lho. Isine senak-senuk isine dingklak-dingkluk. Bareng Apa? kae ngene-ngene lho. Kaya nek wong melat-melat. Iya. Aku ora boleh jadi tapuk ora. Ayo. Ora nek malah ditopok. Awas. Guna. Oh. Alah. Kandhane kok kan melet to iki ngopi. Kamu nih. Ana basa apa? Sing basa asli Bagong. Nyatane kanggo kene ya pas kok. Ya coba. Mana? Ya. Pacitan sarwi Awas. Oi. Oh. Kene ngarep bune iso kok. Dadakno. Lancang. Piye? Aku wingi bar kok dokter wis beres kabeh kok. Dokter ngendi? Ya dokter ning Solo ngono. Beres apane jengglange mlempem ngono kok. Lah nggon namu kuwi sing perlu diseliki dik. Oke dik kanggo kene gini ya cocok. Diki. Mau ki jane pas ora to pas karo kowe iki? Ya, pas ki, Pak. Mosok pas. Andani pas kok. Etok-etok aku ben marem. Oh, bae iki legani. Mung etok-etok. Kowe mau ya gretan to? Rungokne. Kowe mau ya gretan to? Etok-etok. Sing penting kowe seneng to. Sing penting kowe seneng to, Mas. Ya, wes. Yo. Yo, nano. Aku tak ganti pasangan bae lah. Sapa? Ngene yan. Oh. Ojo. Lah iki ra tekan-tekan gegedan peteng kok, Kang. Ya piye wong ya aku ki ya gegeden meteng saya ya piye meneh wong ya kahanan ngene iki kok. Ya, Masa ya. kowe ngajak pasangan Alpian malah kesro. Masa arep jegleng. Amit ya yu. Amit ya yu. Ya baik ah. Anu.
Iki parikan sik, selingi parikan sik. Parikan sik. Ayo. Seko Mbak Fahmi yo, parikan Mbak Fahmi. Pak Lurah panggungnya amblek, Pak. No. Nyingkir. Awan-awan Awan-awan. neng Tegalan Tegalan. kuwi dagelan Dagelan. apa padesan Padasan yang nggih wudu bersama. Yo, Mbak Suci. No. mangan rawon Mangan rawon. neng kutha Kediri Kok Kediri. Terus saya kemawon pinaringan rezeki amin. Yo, bar Mbak Suci terus Dita. Ayo Dit. No. neng Lumajang Lumajang. tuku tahu Tuku tahu. sing nonton wayang mugi sehat selalu Amin. Yo, Rizky. Yo, nyang Pemalang yang Pemalang. tuku sukun Tuku sukun. sing nonton wayang Nggih. tansah sayuk rukun Amin. Ayo, Eka Cilik. tuku gentong Oh gentong. Tuku gentong terus ning Purwodadi Nang ning Purwodadi. Mas Bagong Ya. ganteng sekali Amin. Kaya sapi Gua anek sekali tambahi kaya sapi. ya Mbak Elisa, ayo. Ini apa? Parian. Oke. Ya. Numpak taksi Pak taksi. neng Pekalongan. Pekalongan. Warga Krandon ke sesi. Randon ke sesi. Pinaringan lumintu karaharjan rezekilan tansah kata kebahagiaan. Amin. Ini ditungake ngantek turu Iki kan- saiki. pariane dongane kabeh Iya. Eling-eling wong toli-toli. Yo Mbak Eka. No. tuku baygon Tuku baygon. Terus ngopo? dicampur sego Baik, ono campur sego iki kan mateni wong. sak sirku to sing tuku Ya. Tuku baygon, campur sego terus Bagong Bagong. muga munggah swarga Amin. tak dongakne Gong Amin. Gong wis tak ndang mangkat to Gong Bose toh. Lagi repot. yo Mbak Elisa. Nano. Panas udan panas lengaling. Nano. Yo. Gunung Jinoman Mbak Eka ni sowa yo. misowa capek gunung yayong mas nadyan wadon sarta Ketan Bali ngulon. Niki Mbak. Yo Mbak Elisa langgame. Radi macem Bu, boten apa Bu. Jangkung itu lamu. Keturunan sing saiki
bablas ki Rama Seger, Nduk. Nggih. Ibu-ibu kan beksa kabeh iki. Nggih. Londo Rama Seger Cak, yo. Oke. Yo. Hey. Yo. Ben bareng ayo. Asik. Ho ho ho. Ayo Cak. Yo. Kembang rawe, yo. Ayo Pak Rojimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sendang tunggal sawale. Bitane ayo ngomong mas aku tresno wong sendang tunggal sawale. Bitane saben dinane saya suwe saben jejer nang tangane banjur ngomong mas aku ho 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 hey ho ho aku dikale loro makelati akae ngati mawar tresnaku wis kadung kuyan. Ora sembrono
wetane jejer saben dinane kaya suwe suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong ngomong wes aku Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Hatiku digawe lara, kembang melati gawe larane ngati. Kembang sumpeng gawe hatiku bingung. Kembang mawar aku sembrono ora becik kanggo lepo iku paribasane ini bang rame luwe becik tak tinggal. Terima kasih matur nuwun sedaya mawon ing sampun berpartisipasi tindak wonten pepanggungan nggih. Monggo. Ini napa niku dadi tandha tresna Mbak Elisa. Nggih. Matur suwun Pak Bayu niki nggih. Oh nggih. Monggo pinarak lenggah malih ibu-ibu matur nuwun. Monggo. Dedesan kuwi Jas. Terima kasih. Bos ayam menika. Nggih. Wilujeng lenggah. Engko lelagon tak tutuke ning Pathet Songo sing ngomber jabate. Ayo tak nggih. Ya telangin ninggalang yuwana kelar banda muntar tinandir kekuneng kurang syaratnya tanpa dan lang-langing driya mengun kung kanduhan rimeng lirlena tanpa kanin yen tan tulus